lur mau macet lur, biasa lur depan pasar lur ya. Ah, delok no lur. Ngarepe pasar besar iki. Ngarepe pasar besar. Nah. Pecewinan lur dibuai bis. Ah, iku lapo iku kenceng ae kalo. Rut agak iku. Oleh tak kenceng iki. Oleh. Oleh bos. Wah, jare oleh kenceng gak oleh pecewinan dikencengi lho. Oh, celok ta piye ora arek-arek ora. Hah? Merganai, Mbak. Ngelu aku balik bener wame lo ngompal lu san. Lur ngompal lu lur, wame lur. Sampe nggo kene lur. Ya iki urek-urek lur jenenge lur. Aduh. Ngono lur ya, lur rame lur. Peserta dari luar kota. Haul lur, oh tak lebone nang kasine lur. Oke lur, sekian dulu. Oh langsung ae nang aku lo kasih kono lo Jalan Nusa Kambangan bro. Numpang lor, wes tapi manfaat dagangan kalau waris, tapi pasar. Bentor yo, buk bancar ini. Mikrolet temu ini kuat buah. Wes tapi manfaat ekonomi. Lah rawe nang kota Malang kabeh nang kasen ban yo buk motor parkiran wis oleh kemanfaatan ekonomi ngono ae sik lur yo
terus kasin pertolam kasin ban lur tak dekan kini lur sampai jumpa.